sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu lan para rawuh, kala wau kalian Mbah Kyai Jari mun dingendikake bab wulan Muharram ya Bu. Kula niki kelingan sejarah. Dadi anane taun Hijrah. Taun Islam iki diarani taun Hijrah. Niku ora wiwit zaman sugenge Kanjeng Nabi. Dadi ana taun Islam niku sampun sak bakdo sedane Kanjeng Nabi. Nalika zaman Kanjeng Nabi dereng wonten taun Hijrah niku dereng wonten. Anane ya taun Masehi. Ngantos Kanjeng Nabi sedo, Abu Bakar dados khalifah, niki teng zaman Abu Bakar nggih dereng wonten taun Hijrah. Sak sampunipun Abu Bakar sedo, khalifah diasta Sayyidina Umar. Lah nalika teng zaman khalifah Sayyidina Umar menika wonten kedadosan. Tunggal wekdal Sayyidina Umar sebagai kepala negara, cara kene sebagai presiden, niku kirim surat nanggone Raja Habasyah. Cara kene ya surat biratelar apa-apa jenengane. Ora patek ngerti aku. Pokoknya hubungan antar negara. Surat niki dikirim saka Sayyidina Umar dateng Raja Habasyah. Sinareng sampun dipun tampi kalian raja. Surate Sayyidina Umar niku dipun balesi kalian Raja Habasyah. Mukadimahe balesan surat niku ngeten. Cara Jawane, sampun kula tampi surat panjenengan Sayyidina Umar Amirul Mukminin ingkang tanpa tanggal, tanpa wulan, tanpa taun. Merga wong Islam durung duwe taun. Lah akhirnya bareng diwaca karo Sayyidina Umar sebagai kepala negara rumangsa nek ngono wong Islam ki ijeh akeh kelemahane sebab urung duwe taun. Akhiripun Sayyidina Umar sebagai kepala negara, sebagai khalifah niki ngempalaken tokoh-tokoh. Ana sahabat Ibnu Abbas, ana Sayyidina Utsman bin Affan, ana Sayyidina Ali, ana Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Nggih kathah tokoh-tokoh menipun kempalaken. Terus diajak rembugan. Iki gandeng awake dhewe wong Islam ki isih ana kelemahane. Ya kuwi wong Islam urung duwe taun. Mula saiki sampean kabeh tak kumpulke nang kene tak jak rembugan. Ayo saiki wong Islam ki gawe taun. Ki taun iki arep diarani taun apa? Lajeng akhiripun usul punya usul wonten ingkang usulaken. Kula gadah pendapat nek taun Islam menika dipun awali saking wulan lahiripun Kanjeng Nabi. Berarti wulan Mulud ya. Akhirnya pun sepakataken kalian sidang dirembuk-rembuk boten setujoni. Ora disetujoni. Kok upama setujoni tahun niku boten tahun Hijrah ning tahun Miladiah. Wong awale tahun niku saka lahire Kanjeng ning niki boten disetujoni. Akhirnya dibalikke malih ning sidang. Wonten ingkang usul. Kula usul supaya awal tahun Islam niki dikawiti saking wafatipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wafate nggih nang akhir wulan Mulud. Dirembuk akhirnya mboten disetujoni. Sing terakhir usul niku panjenenganipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau usul nek kula gadah pendapat tahun Islam niki diawiti sangka hijrahe Kanjeng Nabi kanthi tafaul jadang-jadang berharap muga-muga tahun Islam dikawiti sangka hijrahe Kanjeng Nabi, Islam ki sansaya berkembang pesat kaya zaman Islam hijrahe Nabi saka Mekah
nang Madinah niku terus Islam saya saya mekar saya agung saya pengikuti saya kathah iki kanthi harapan nek taun Islam diawali saka wulan hijrah Kanjeng Nabi niki engko harapane Islam saya gede dipun rapataken akhirnya disetujoni mula njur terus akhirnya sing jenengane awal tahun hijrah niku apa awal tahun hijrah niku diawali saka wulan Muharram nggih ta nggih wong nek tahun Islam niku nek sasi Islam niku lah ana Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jumadil Ula Jumadil Akhir Rajab Sya'ban Ramadan Syawal Dzulqa'dah Dzulhijjah niku sasi Islam. Ana sasi nasional Januari apa sampeyan ya? Nggih napa nggih? Ana cara wong Jawa Sawal Dzulqa'dah Suro ya. Nggih napa kuwi wong Jawa. Niki akhire niku diawali saka wulan hijrahe Kanjeng Nabi. Mula wonten ing wulan menika termasuk awal tahun hijrah ingkang kaping 1444. Dadi Kanjeng Nabi niku lek hijrah saka Mekah nang Madinah seprene niku umure wis 1444. Lah nek jaman alit kula Bu gen kula ngrika nek wulan Muharram niki nek gen kula le ngarane wulan Suro. Kene ya ayo padha. Niku nek tiyang tuwa-tuwa gen kula ngarani sasi Suro ki sasi sing angker. Leres Kang? Sasi sing werit angker. Saking angkere sasi Suro gen kula lho yu niku ora wani nyupitke anak nang sasi Suro. Kene ya ora wani memantu ndadekke nganten anak nang sasi Suro. Leres. Ora wani gawe omah lekas nang sasi niku nggen kula jaman alit kula. Kula niku tau takon karo wong tuwa, "Mbah, ngopo nang kenging napa nek supit kok mboten angsal sasi Suro?" Ora kena. Supit sasi Suro ki marai kuntingen. Kuntingane tekse ora iso gedhe. Niku jarene simbah. Lah kenging napa nek sasi Suro kok mboten angsal dadi nganten? Ora kena dadi nganten sasi Suro, marai majer. Niku jarene tiyang sepuh biyen. Lah gawe omah kok mboten angsal sasi Suro enten apa, Mbah? Nek gawe omah sasi Suro iki gelis mati. Walah Masya Allah, bareng kula pelajari pancen wonten sejarah. Jadi wulan Suro niku wulan sial, wulan apes, wulan naas kanggone wong-wong kafir. Paham? Wulan Suro niku wulan sing sial, wulan angker, wulan apes, wulan sing nahas kanggone wong-wong. Nek wong Islam wulan Suro niku wulan ingkang kathah barokahipun. Paham mboten? Mula zaman semono kula niku tau njajal. Tahun 8 kalih kula niku didhawuhi kalih bapak kula. Solihun dalem Pak. Kono kowe nek arek lekas ipil-ipil gawe gubuk wong anakmu kuwi wis 4. Kula niku anak pun sekawan niku dadi siji bapak sih mbok jeh nusu kula niku. Terus akhirnya nggih Pak insyaallah Pak tak toto-toto. Kula toto-toto. Mandang tak hitung. Arek lekasi kapan? Insyaallah badhe kula milai tanggal 1 Suro Pak. Bapak mendel mawon. Tanggal 1 Suro. Nggih. Iki terus pundi Pak? Terus apik kuwi, malah akeh barokah. Bapak ngendi ngoten. Terus estu kula niku tanggal 1 Suro
lekas duduk fondasi. Mandang kula bar duduk fondasi niku, terus kula niku dina Selasa lak ndereke bapak ngaji nang masjid. Lah kula pas ngaji teng masjid niku dikeroyok wong tua-tua wong daerah mriku ngen kula. Ngeroyok kula. Mas Kiai, dalem, Mbah. Kok krungu kabar sliramu ke gawe omah nggih. Lah kapan le lekas niku nembe kala winginane, Mbah, kula duduk. Ha iki lak sasi sura nggih. Lah kok wani-wanine ampun kula etang kok, Mbah. Dadi kula tak etung nek gawe omah sasi sura niku gelis dadi. Kuwi ngene sapa kula? Ha hitunganmu piye? Kula ngitung mergo nek sasi sura wong sak desa iki ora ana sing wani gawe omah. Kula laten tekan gawe omah dhewe niki lek keyakinan gelis dadi mergo engko tangga-tangga sing ora do digawean iki akeh sing ngewangi. Leres nang mboten? Wah niku tenan tak buktekke kula duduk tanggal 1 Sura, tanggal 17 Sura dadi rangka 17 dina niku pun iso tanggoni griya kula niku. Mumpun iso tanggoni. Lawang wis tak pasang sak apane godhongane. Jendela wis tak pasang ning urung ana godhongane. Dadi kacane kula kae kaca rigen. Ya, apa urung ndek kaca? Wah niku mandang kula nggoni terus dilalah lebar prainan mulut bocah-bocah niku do teko. Cah pondok niku lebar prai lak do teko. Ah cah pondok kuwi nek do bali nang pondok meneh arek ngaji lak do nggawa IN. Aku engko ana sing diwehke nggon kiyaine ngene Kang ya. Kula enjang-enjang marani tiyang sepuh-sepuh sing menging kula niku. Tak parani nggo Mbah tindak nggen kula ana apa? Nggih. Tak aturi prisa monggo mangke tindak nggen kula. Tak usungi saking setunggal tak boncengke Honda. Mandang wis tekan nggen kula pun tak kono nggon amben niku panganan. Monggo Mbah niki direjekake niki barokahe le gawe omah sasi sura. Sak sampunipun dadi ora malah gelis mati ning nyatane malah rezekine kaya ngene akeh. Niku simbah-simbah niku malah do nangis ora kersa jahat. Ngono ki ya mesti tetep ijah ora ngandel. Ha iki ngono ki wong sampean ke kiai dadi ora kena ditiru ngono. Masyaallah. Niku keyakinan tiyang tuwa-tuwa nggih. Lah niku kula sak sampunipun menika tak buktekke gawe pondok kali tahun 86 didhawuhi bapak kon gawe pondok ya tak lekasi sasi sura ya alhamdulillah gelis dadi. Kula berkeyakinan nek sasi sura niku panjen sasi ingkang kathah barokahipun. Lan delok sejarah. Nanggon wulan Muharram niku ana sing jenenge Asyura. Napa Bu? Nek sasi niku cara Islame jenenge napa? Muharram. Lah nanggon Muharram niku ana Asyura. Asyura iki maknane tanggal 10 wulan Muharram. Tanggal 10 wulan Muharram niku namine napa? Asyura. Ning wong Jawa krana ora iso basa Arab ngertine sasi sura ngono lho Kang. Paham mboten? Lah nanggon wulan Muharram niku ana dina sing paling keramat ya kuwi dina tanggal 10-e wulan Muharram. Sing jare sampean sura niku wau. Bab nanggon tanggal 10 Muharram, tanggal 10 sura niki Gusti Allah ngelulusake ujiane 10 nabi sing diuji dening Allah. Termasuk kaya Nabi Ibrahim diuji apa? Kok nyembelih anake lanang. Niku nggih lulus diuji tanggal 10 Muharram. Leres? Nabi Nuh diuji karo Allah. Banjiri nganti kelep kabeh wong kafir mati kabeh. Akhire banjir sop, asat medun saka prau, selamat tanggal 10 Suro. Jadi tanggal 10 bulan Muharram niku dina ingkang kathah berkahipun. Mila zaman Kanjeng Nabi dipun dawuhaken wong-wong iku disunatake kon poso tanggal 10 bulan Muharram atau 10 Suro. Sok tanggal 10 nek paringi slamet do nglakoni poso. Niat poso sunat derek dawuhe Kanjeng. Namung nuwun sewu Bu tak aturi prisa.
nek panjenengan badhe nindakaken poso tanggal 10 bulan Muharram atau tanggal 10 Suro niku ampun namung tanggal 10 tok. Bab Kanjeng Nabi ngendika la imbaqitu ila qabilin la asuman natasi. Nek aku jadi paringi panjang umur menangi tahun ngarep aku le poso bulan Muharram tanggal 9 karo tanggal 10. Paham mboten? Dadi rong dina. Bab nek poso tanggal 10 tok niku malah makruh. Bab posone ngembari karo amal ibadah wong ya. Mula Kanjeng Nabi dawuh nek arep poso tanggal 10 Suro gandengono karo tanggal 9. Dadi nek poso rong tanggal 9 kalian tanggal 9. Eling-eling ya Bu. Muga do paringi bagas waras. Bisa ikhlas nindakake poso, diterima dadi amal apik nang ngersane Gusti. Allahumma. Terus nonggon tanggal 10 Suro kuwi pirang-pirang tindakan sing disunatake didhawuhke Nabi apa? Sok tanggal 10 Suro kon ngelus-elus gundule cah yatim. Ya. Nek wis dilus-lus terus diparingi hadiah. Apa kono sakarepe sampean duit ya kena, buku ya kena, klambi ya kena, sirahe dilus-lus. Ya. Niku dawuhe Kanjeng Nabi lho. Lah manfaate apa? Nek kula sampean nang tanggal 10 Suro kok gelem ngelus-elus gundule cah yatim, lebare ku didongak-dongake walah nang kowe kok wis ditinggal mati bapakmu tak dongak-dongake paring ana slamet. Dadi bocah sing manfaat donya akhirat terus bar dilus-elus wis nyo iki nek arek ge jajanku permen ora usah akeh-akeh 10 juta ngono lho ya nggih wah niku mangke Kanjeng Nabi dawuh wong angger nang tanggal 10 Suro gelem ngelus-elus gundule cah yatim lebare disedakoi wong iki siji diunggahke derajate manut wilangan rambut sirahe bocah yatim. Nomor loro di ngapura wong ki kabeh dosane sakehe dosane padha karo sing di ngapura dosane mau padha karo wilangane rambut sirahe bocah. Dieling-eling ya Bu, dasar sampean poso tanggal 10 Suro kok ngelus-elus sirahe cah yatim yo disedekoi masyaallah ganjarane agung sanget. Empun ngertos bocah yatim napa dereng? Sapa bocah sing ora ana bapakne? Nggih. Ana mung bocah sing ora ana bapakne menawa akeh. Nggon aku ana. Wong wedok urung kabar dadi nganten mana. Lah ora ana bapakne ya kuwi ora yatim kok. Dadi pelanggaran yatim ki ngene lho yu. Ora kok waton bocah sing ora ana bapakne atau tinggal mati bapakne. Anak mung waton bocah tinggal mati bapakne aku barang yatim. Awang bapak ampun mati kok. Jadi cara anggeran-anggerane niku ngeten. Sing aran bocah yatim iku bocah sing ditinggal mati bapakne. Matine ora masalah, arep mati ngendhat apa arep mati tabrak motor ning pokoke mati ngono wae. Nek bocah lanang niki durung umur 15 tahun. Niki yatim. Nek tinggal mati bapakne wis umur 15 tahun ora iso dihukum yatim. Paham? Niku nek cah lanang. Lah nek cah wedok ditinggal mati bapakne dheweke durung umur 9 tahun. Nek cah wedok ditinggal mati bapakne kok wis umur 10 tahun niku pun boten yatim. Yatim sedengkul. Sedengkul ki wis sedeng dirangkul ngono lho ya. Niku wis ora yatim. Dadi ana batasane. Paham mboten? Dadi nek lanang iso dihukum yatim ditinggal mati bapakne nek urung umur 15. Nek wedok tinggal mati bapakne urung umur 9 niki nyatun yatim. Iki sok tanggal 10 Suro golek ono. Ya. Nggih napa nggih? Nek ora ngerti anggerane yatim kok malah sampean klera-kleru. Kula barang danggep yatim. Nek kula niki yatime yatim Benggala. Sampeyan sok tanggal 10 ora ngemek-mek dase kula nggih oleh.
Ngelih bayar kudu larang nek misine nak tempile sampean. Ya, nggih ngoten. Niki nang wulan Muharram tanggal 10 niku Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Terus apa meneh? Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge nang tanggal 10 wulan Muharram kok gelem gawe kejembaran sedekah maring anak putune. Wong iki karo Gusti Allah arep diparingi kelonggaran rezeki. Kalau sampai tanggal 10 suro ki sedekah karo anak putune dhewe, Mbah. Ya. Diniati nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Anake dhewe senajan wis ndek bojo, ndek anak disedekahi sak derajat sak pangkate. Gandeng anake wis ndek bojo, wis ana putune 7 ya teko disedekahi 7 juta. Ngono lho iku. Iki lajenge gawe kejembaran ya. Niku Kanjeng Nabi dawuh anggere nang tanggal 10 suro kok iso gawe kejembaran karo anak putu ki karo Allah sakjroning setahun karo Allah wong iki arep diparingi kejembaran rezekine. Niku sampean ngandel ya mati ora ngandel ya mati sing dawuh Kanjeng Nabi. Kula sing pun praktekaken alhamdulillah kabeh anak-anak kula, mboten kathah anak kula namung 12. Putune 30. Niku nek wulan suro tanggal 10 ora ketok sekedhip-sekedhip kabeh tak dumi. Aku niat sedekah karo anak putu derek dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi ternyata alhamdulillah kula karo Gusti Allah diparingi kelonggaran kok. Ora tau kere aku, Kang. Tenan niku. Sampeyan ora ngandel mara nggon aku. Ya. Lha niki dipun buktekaken niku Allah ingkang paring. Mergo kula kadung ati yakin karo dawuhe Kanjeng. Dadi anak putu kula niku khususe nek tanggal 10 suro sak derajat sak pangkat kula niku tetep tak dum-dumi. Ora ketung mung 1000 rupiah tak dumi. Sedaya niku. Kalau sampeyan ora ngandel takon anak kula iki ana sing nang kene kok. Niku ditakoni jal. Kan bapakmu kan ndobos tenan pura ya. Lha niku astu. Niku Allah tetep maringi kelonggaran. Kula sampun ngraosaken. Dadi mula kula wantun matur niki krana kula sampun praktekaken. Mula monggo niki dawuhe Kanjeng Nabi nang tanggal 10 suro niku pancen dina sing kramat, wong tumindak amal bagus ki bisa ditikelke 700 ganjarane. Jadi cara sampean sedekah 1000 rupiah, atine ikhlas, niki sampean iso diganjar kaya sedekah 700.000 rupiah. Niku tikelan ganjarane. Paham lho mboten? Lah muga-muga kula panjenengan sedaya diparingana berkah Gusti Allah. Diparingana kejembaran sedayanipun, jembar penggalihe, jembar rezekine, jembar putra wayahe, jembar umure diberkahi dening Allah samudayanipun. Allahumma amin. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarak. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.